warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung isuk-isuk ketekan ketaman wong ayu oh ya. Iki jetanggane meneh. Jadi Mbak Nunung arep tekon-tekon entuk Bu. Nggih, asal Sampeyan namine sinten? Mbak Winarni. Mbak Win undangannya ya, Bu. Nggih, Nah, iki Mbak Win. Saking pundi? saking Pakis Tambak Romo. Pakis Tambak Romo. Nggih. Kita nek aku tau ditukoni wong kono, Bu. Nggih. Heeh, jenenge Mbak Susi. Nggih. Iku napane sampean, Bu? Cedak. Ipare kula, cakep. Walah iki malah jebule ipare meneh. Mbak Susi, matur suwun iki lho. Ipare wis tekan kene. Jebule wong kono ayu-ayu. Awake ya cilik-cilik. Bu, ngerti tuku mobil saka kene saka ndi, Bu? Kula ngetose saking Mbak Susi. Mbak Susi. Nggih. Diparingi ngertos iki. Mun piye, Bu? Madhep kamera, Bu. Ini nggih menawi jengku bas mobil. Ah. Ngoten mawon ten kene Mbak Nunung ngoten. Walah. Alhamdulillah tepuk tular ya, Bu ya. Nggih. Tekan kene seneng ra, Bu? Nggih remen. Alhamdulillah meneh. Bu, nek masalah pelayanan ana sing kurang? Dene sampean nek Mbak Nunung ngomong. Mboten enten sing kirang. Piye ngono? Tiange Mbak Nunung itu ramah, sae. Niki lho, klambine terus sesek. Ngono nek piye iki? Ayo kanca-kanca, saya buta mobil bekas ndang teko rene. Ning kene iki mobile ya apik-apik, taune enom. Nek Mbak Win iki tumbase ra kaleng-kaleng. Dadi sing tekon Innova Reborn Matic diesel ngapunten. Wis diboyong Mbak Win. Mangkane sing seneng ning kene mobil kudune ndang sacet ya, Bu ya. Nggih. Selak payu. Iki wae telat sithik. Iki apa jupuk wong aku? Nggih, pun telat sithik pun ajeng dipendhet tiyang. Oh, ora ngandel iki gak abal-abal. Ajeng dibateni. Heeh, jane iki lah opo dibateni. Iya. Iki nek gone Mbak Nunung kok kejadiane lucu. Bu Win lagi bayar ya, Bu ya? Nggih. Alhamdulillah apa dibateni ra gelem. Nek Mbak Nunung ya tawehno, tapi wong buke goleke mobil yo rantok sesuk loro nah angil. Oh, mboten golek bathi kula. Oh, ora golek beti. Nggih, golek Jadi mobil. ning kene iki real, gak ngapusi ya Bu ya, Dek. Ini Nggih, asli nggih. temenan kejadian. Nggih. Jadi pokoknya sing kepengin sacet selak payu. Bu niki wong rene karo sapa? Kula kalih bapak. Bapake wis izin ora usah review, sing penting ibune. Nggih. Seneng ya Bu ya? Nggih, remen. Bu iki Ayo rencang-rencang nek badhe tumbas mobil monggo dateng mawon teng Pahala Jaya Motor. Daleme Gunung. mobilnya piye? Mobilnya sae-sae taune nom-nom. Nah, kaya sing tuku. Nggih. Cantik. Bu iki tukune ya putih skincarean kamote sak RT, tumpakane kaya kapal pesiar. Wis nyatakno piye Bu tumpakane? Pun. Penak apa ora? Nggih. Oh, penak mulane dibateni rato. Tapi ra apa-apa, kabeh ku rezeki ya, Bu ya. Nggih. Ora salah harus rezeki urip. Telat sithik, temenan wis. Sido dibayar uang. Dan iki kan pun rezekine kula. Wah. Seneng ya Bu ya keturunan. Nggih, remen lah. Bapak kerjane napa? Bapak kerjane nambang. Nah, iki nganu apa jenenge bos Mas Meh. Iki nambang bagi teman-teman sing ning kono ayo ndang mulai ki arep posonan ya nang keluargane, ayo dicadalno mobil ben iso nglecer rame-rame ya Bu. Nggih. Iki nyatane gue alhamdulillah terbeli Innova Reborn Matic 2017 platnya K warna putih skincarean. Saya kepengen ndang rene. Nek kene iki sapa belian cash, kredit tukar tambah, cash tempo tambah bunga. Nek Bu Win aja takoki kes keras. Gue turah-turah kepiye jere takon tuku ra siji sik, Mbak. Nggo sanggup bodo. Ora apa-apa. Bu, lha iki nek bar kok kene arep bali apa nek ndi? Kula ajeng ten Rembang. Arep apa? Ajeng kontrol PG itu lho. Oh alah. Ini berarti nganu ya kipas ya nyari. Terus dia motor lagi. Aku udah seneng. Nggih. Alhamdulillah iki lho jenenge rezeki. Wis bola-bali iki gak salah. Muga-muga ndang waras ya Bu ya. Nggih. Niku iki sampean. Nggih. Pokoke kula saged ndongake salam kanggo Ibu. Pokoke kanca-kanca sing kepengin takon ya, jaluk gambar apa-apa, langsung WA, langsung ning Mbak Nunung 082 225 073638. Soalnya Mbak Nunung iki pas depan Balai Desa Kestanen, bukanya dari jam 8 sampai jam 5. Sing kepengin iso calling, sing ana arah Tayu Pati, Mamiro, ayo ngombe kopi.
nek bumi niki ora doyan kopi. Banyu muntah ngirit. Ora apa-apa. Ana sing sampe noneh, Bu. Larene sampean dewe iki sinten Bu namanya? Wahyu Arya Putra. Mas Arya ya. Lah Mas Arya iki Mobil Mas Arya. ditumbasno Mas Arya. Alhamdulillah sampun kakon. Ora kaleng-kaleng lho. Nukokno kue Innova Reborn. Ya kudune sampean sing sregep ya pesenku. Dadi anak sing baktis, muga-muga sukses. Aja lali dolan nek Mbak Nunung. Wis ngono wae, matur suwun. Nah, ini keluarga dari Mimin mau pulang. Kita doakan selamat sampai tujuan ya, Bu. Sugeng berkah, tambah rezeki, sukses selalu. Apa sing dikarepno dijagai segala. Saya penting siji sehat. Adunane, Bu. Nggih, kula tengahke, Mbak Nunung iki usahane lancar. Iki napa niku tambah berkah, tambah kathah sedengane. Ya Allah, semoga donane ya, nggih. Keburan, aja lali dolan rene. Alhamdulillah, matur suwun kula sakit numbaske karo Mas Arya. Mas Arya iki lho, ibu sewenenge ngene kok kudune pokoke semangat. Jaluk padungane Pak ini. Padungane Pak. Nggih. Mugi-mugi jenengan panjang umur. Amin. Selalu Amin. kata rezekine. Amin. Pak nggih. Lancar usahane. Pangane kula mboten lancar akal. Padungane ya Pak, ya sehat-sehat. Mulai kita sekarang ya. Iya, Pak. Pak War. Jenenge sapa Pak? Pak Darmono. Pak Darmono mulai iki sama Bu Win. Sepasang kekasih. Ya nggih, suwun ya, tas atas Pak. Hati-hati ya, Pak. Nggih. Alon-alon. Mboten saged. Nah ya, terjual Innova Reborn Solar Matic 2017 putih skincarean mabur juragan tambang Tambak Romo. Matur suwun esuk-esuk ya dilarisi tanggane neh juragan tambang Buwin Tambak Romo iki tanggane Mbak Susi yo tanggane Mbak Wulan ya. Ayo kanca-kanca saya buta mobil dan teko ning showroom Pala buka tiap hari dari jam 8 sampai jam 5 sore. Nggone iki pas depan Balai Desa Ketanen. Nggone strategis ya, rame ratane. Monggo dilarisi full pokoknya. Yuk. TK. Iki stoke Mbak Nunung. Yo ana Expander, ana Avanza terbaru, Yaris, Brio, Xenia, Rasis monggo. Saya sabrangno. Alon-alon nggawa wong ayu. Grogi iki mesti. Tas atas duwin. Nek tekan omah kabari nggih, Bu? Nggih. Nggih, satur sun. Bismillah. Innova Reborn Solar manual 2017 mabur juragan meneh. Tambak Romo juragan Mas. Monggo sing mampir lho, ayo iso kopi-kopi. Iki bose. Ayo. Mari sih. Matur suwun.